kabeh iki ono cara, Tek. Cik. Carane ya apa? Carane tiap-tiap perjuangan kudu nggawa pengorbanan. Londo manglak lunga ta. Salah sijining kanca ipok-ipoke lara. Saranane nek kabeh kepengin metu. Lah niku lak dilayani ya. Kon niku ya apa sih, Tung? Wong waras dikongkon lara, sing lara ditambakno sing waras dikongkon lara ya apa sih, Tung? Lha iki seranane, lha iki kait-kaitane isuk metu lho iki akal sing dadi. Oh, akale ngono. Ya apa bener iku, Cik? Bener. Wis aku pasrah kene, Tung. Wis. Iya. Iya, tapi ya dilotre lho. Wis tak ora ono aku iki. Soale iku terserah teko peno antarane kanca-kanca kabeh. Iya, pasrahno kundet ngono lho. Iku lak londo lak teko sih mesti ditakoni sing lara iki ya. Kanca-kanca kabeh padha nyamping kiwa tengen. Ya siap-siap. Nek londo trendo ae ditekek senjata digawa. Iku salah jeneng isuk metu teko penjara. Oh iya. Bekenge. Iya. Yo kek embun Jolondri yo. Yo sapa manane nek kali. Bener. Lah saiki ngene, iya. Iya. Wong iku mau wis ngomong dadi pilihan sing loro dhisik. Nah, ya. Iya, Sampe kanca-kanca ya. Ngono rek. Lon sing tak pilih ki sapa? 1, 2, 3, 4, 5. Kecik. Setuju ya? Setuju. Konce sing loro. Apa sih awak? Lah apa? Marine aku nggawe peraturan pilihan aku dhewe kepilih. Lho, jenenge wong berjuang iku kudu nggawa pengorbanan. Iya wis. Nah, ya. Iya wis. Kowe londo ku nek teko, kon ngruguwa, mareng ngono Epek njaluk ngombe, cek takoni. Iya. Tak dingkek jok kuwatir Ya apa kanca-kanca wis siap kabeh? Iya. Yo gepuk ya. Sing hati-hati lho. Ngambil lho. Siap yo. Iya. Yo. Bisa kalau. Ayo. Ya apa ngawiti lara iki rek? Wis nggrogo ae sing penting. Aduh, Mbok. Aduh, panas. Aduh, panas. Kena apa kamu tidur? Sakit, Ndara, sakit. Kalau memang sakit, nanti kita usahakan obatnya. Nggih, nggih Ndara. Sakit apa? Niki sirah kula cekot, Ndara. Kasihan. Nggih, Kamu Ndara. sakit, Kasihan. Tidur. Nggih, Ndara. Tidur yang tenang. Tidur. Siap. Ini apa ini? Ini apa ini? Ya, senjatanya tak gawa nih. Ayo. Tolong orang-orang tahanan, tolong semua, tolong. Oh, berdoa masih. Sudah. Ada apa? Tuhan, Ada apa? saya ditawur sama orang-orang tahanan, Tuhan. Oh, masih. Mana orang tahan? Sudah melarikan diri semua keluar dari Oh, betul masih, saudara. sakit. Saudara, keluar dari penjara ini. Sakit. Semua orang tahanan sudah tiada satupun. Saya tertipu sama orang tahanan, Tuhan. Ayo berdiri. Aduh. Kejar sampai dapat. Kejar. Ayo. Ya, Tuhan. Terus. Elang ngono terus sih. Ayo terus. Ojo sampe langsung kecencer kancane salah siji. Ayo terus. Sik, Tung, leren cek. Lompokno kancane dhisik lompokno. Ojo sampe ana sing kecencer. Ojo sampe ana sing dadi korban. Ya, sik, Tung. Tung, leren dhisik, Tung, leren, Tung. Ya apa? Tapi lak berhasil ta. Nek hasil awake dhewe iso metu teko paku. Sik kancane diitung dhisik. Wis pepek tak durung iki. 1, 2, 3, 4. Sapa sing durung ono? 30. Durung-durung ono ojo sampe ana dadi korban. Lho, gak iya. Sapa? Gak iya, Tung. Sapa, Cik? Ngene iki. Kuntet. Kuntet. Ya apa? Cara ngono otote awake dhewe. Nek kuntet dicekel londo dipateni ya apa awake dhewe? Lah terus iki mang lho gak ero ta playine kuntet. Aku gak ngero, dek ngalor, aku ngetan. Waduh kok iso delek penguripan dhewe-dhewe. Ya apa? Lho, tet. Waduh, ku senjata lho, Kudet. Apa? Iku pistol lho, Kudet lho. Aja dicekel aku kok. Waduh, kok adepno aku pisan. Gak muni. Meledak iki lho, meledak. Gak muni iki Ya apa sentelane cekel iki lho. Kok kedulinan sih? Domong gak muni kok. Kok iso gak muni iki lho? Lha iku tak deblok kene nggone cangkem ngono. Oh, kaya lah. Ya apa? Kenek. Rasane ya apa? Ait. Wah, ait. Gendeng ngono iku. Peluru kok elek ya apa sih, Tet? Kan Wah, iku. selamat iku mang. Tibane tak delok. Oh, duduk peluru temenan iki mang. Gemeden-medeni tok bae ya mbek kok mang. Sing jaga ngene tahanan iku ya. Melayu iku kancane didelok. Lho. Kancane ngetan kabeh kon ngalor.
nulungi Kirman tiba, ngesakno. Kirman iya arek awake koyo ngono sing teorane anjen areng dikeki mangan. Iya anjene kudu loro anjene arek wis 3 dina iki. Tapi nyatane kabeh kelak uwal saka cengkeramane bangsa Londo. Iya to. Wis metu saka tahanane bangsa Londo. Bunga ya Rika. Bunga. Ya. Gak rumangsa peno duwe sumpek senajan peno kaya wangi, gak mangan basane. Mergo peno katiro tumrape anak karo bojo peno. Bener to sing mbok crita. Wis bunga temen peno. Iya. Lah nek peno wis menyatakan bunga wis seneng, tak tinggal peno. Lho, tak tinggal. Cik, ayo cek dilebokno maneh, Cik. Ngomong ngamuk. Kok dilebokno? nek aturane Lah wis iya. nduk njaba kon tinggal, aku kon jarno nduk jero alas ngene. Apalang balik nang tahanan maneh karuan. Iki apa? Geden penyono peno iki apa? Bener kecik to, ngawak mulak ngomong. Kon sing berjuang ngetokno. Bukan wis metu lah kok tinggal berarti kene iki lak terus apa ya, Wang? Nah. Ojo kesusu mai, ojo kesusu nyeneni ta. Tak tinggal iki berarti aku wis sakaro peno, aku pisah karo peno ngono enggak. Lah ya apa? Waduh takon-takono ta dhisik. Ojo kesusu muring-muring. Sing maksude kok tinggal nanti. Masih darah perjuangan terlalu kaku ta peno iku. Lah terus arek-arek iki kok kek endi ngono lho. Maksud tak tinggal kok aku gak gelem gegembulan karo peno nerusno perjuangan aku mbela kahanan penduduk kabeh. Iya. Jongkeng kalibane bangsa Londo iki gak. Tak tinggal peno iki tak tinggal lunga. Lah lunga iku lunga nang ndi ya ngono. Aku nek kate nang Cirebon nyuwun pamit karo Njung Wos Sultan nek Cirebon kono. Oh, mbuh nek ngono. Dipawilahi apa gak aku sing kanthi bebarengan karo Rika-rika kabeh iki. Sadurunge ya cerita mbek kanca-kanca aku tak pamit ngene ngono. Lah aku durung ngomong ngono peno wis balekno ae aku kok iki kerasane lho peno iku lek ya ditahan. lancang ya anak. Mbok mbake peno iki ngathok karo bangsa Londo mangan banyu lho. Wah, Mesti sanak ngono wis gak tarung karo Londo nek perlu karo peno aku. nek aku ngatok lah apa aku melok melayu kon. Ngono lho, Tong. Takon-takono tadi sih. Ya wis, Dong, iki tak gemi omongmu nek kon temen-temen lunga njaluk njaluk dipawilah ya. Iya. Lah sakniki karek janjimu iku pirang dina? Jenenge gedene pirang dina cek diru iki kanca-kanca ngono lho. Ngono ta, njaluk Iya. janjiku ta. Lah ya apa? Iya, lawase seminggu, glise 5 dina. Upama 5 dina utawa seminggu gak teko. Gak teko. Paukuman apa sing peno kekno aku? Aku pasrah karo kon lho, Tong. Peno pendemur aku sanggup ngelakoni. Lho, Lah cocok. ngono, wis Saiki- gemi. Nah ya apa karek perjane kanca-kanca. Untung wis ngomong dhewe, telat tekone awak dhewe gawe hukuman kudu dipateni. Ya apa arek, setuju gak? Oh iya. Ngono. Ya, krungu dhewe kon. Cocok iku pancen tak jaluk timbal balike. Ya, timbal balike lho ya. Iya, iya. Sing hati-hati tak tinggal. Tapi sadurunge tak tinggal, minangka marneni mimpin kanca-kanca, tak pandeng kabeh kalau sing ngerti taliane kancaku dhewe kuntet. Iya. Kontet sing tak serai. Iya. Mimpin kanca-kanca. Iki senjatae gawon. Iya ya. Ya, nek ana apa-apa ae sing nyerang kon ewang ana perang undur-undur, entenono tekaku. Iya. Wis ya, tak tinggal ya. Ando masuk ya. Ya, selamat dong. Ngono. Nah. Iya. Cik. Ya, ngerti ya. Apa? Iya. Dadi ku mang untung mekas. Sementara sing marneni iku dadi pimpinan iku aku. Ngerti ya? Iya. Nah, dirungokno kon kudu manut karo pimpinan. Ayo apa? Ayo, anak-anak baris 8-8. Waduh, gak ngono iki anggotane piro kon baris 8-8 iku, Tet? Sawangane iku cek wakoweh ngono, Cik. Niku ngawur ae. Kita kandhani kudu duwe tugas dhewe-dhewe. Iya. Kabeh mang wis tak tugasno. Wirman, Triman, ya. Iya. Tris, ya. Narto Usdi, Guruso, Narto. Iya. Iki wis tak kei penggawean dhewe. Karek kon berhubung awakmu wis rada tuwa tenagane, Iya. tak kei tugas sing enteng. Iya, aku wis pasrah mbek kon pokoke Lah, awakku iya, apa? mayar ngono lho, Tet. Iya. Mbak sing mimpin aku lah pokok Iya, gopo. iya, aku kumpul kon terus aku. Iya. Iya. Engko kon nang pasar, Heeh. wong sak pasar omong ngono kabeh. Diomongi yo apa? Kandhane nang ngene. Sing nyambut gawe tetep nyambut gawe. Iya. Sing dagang, sing kulakno apa tetep kok nyambut gawe gak oleh gelisah. Iya, Tet. Nek ana apa-apa, engko hubungane teko nggone kene, ngono lho. Hubungan apa? Lho, bab menawa terus londo mrene, jange perangan. Iya. Lho, hubungane kan tekan awak dhewe. Oh, iya. Ya. Iya, Tet. Heeh. Wis, nah budal. Nek ngono aku tak kerja ya. Ya liyane Arek. liyane elingno lho, sing Iya. kali penggaweane. Iya, lah aku Ya. sing ngelingno. Heeh. Wah, wis. Elek-elek ngene awak dhewe dipercaya dadi pimpinan. Wis sak budale untung tak dongakno muga-muga slamet sampai teko maneh sampai janjine tekone telat. Tak pateni untung.
Abote ngembun dawuh pangandikane Kanjeng Rama Sultan Cirebon supaya Surapati ya wong kaya aku jaga pregolan ana ing teping siringing Kasultanan Cirebon. Mbok menawa ana salah swijining pawongan sing bakal mlebu sakjroning Kasultanan Cirebon, aku kudu bangkit balekno. Yen nganti ora gelem tak balekno, wah sida tak rewangi. Pancakara Wala Bandapati. Ya, wis dadi tekad lan niatku. Apa dene parentahing Kanjeng Rama Sultan Cirebon. Lho. Dadak ketok kemliwering jalma manungsa. Sopo iko? Amit, eno dalan. Mandek. Mandek dhisik mandek. Pawongan. Sajak. Aku durung pernah tambuh marang pawongan iki. Jajal, aku malah takon. Sopo aranmu? Balik sapa aranmu? Bangsat. Ditakoni durung jawab. Wis balik pitakon. Jamak ginawi lumrah adat biasa mergo kepethukku antaraning awakmu. Ga ono papan kang jembar, ora liya papan kang rengket. Ewang ana Pancakara Bandawalapati, jetang-jetang katon bangke antaraning bangke. Ojo sampe aku kalaharan karo awakmu. Ayo sapa riko kisana? Ya. Ya. Aku Surapati aku. Oh, Surapati. Putrane Kanjeng Rama Sultan Cirebon. Kowe sapa? Aku Joko Untung asal saka Betawi. Balik. Lho, kowe ana dalan kang jembar. Aku bakal nyuwun pawila marang ngarsane Kanjeng Sultan. Kowe ana dalan kang jembar. Gak iso. Wis to, aku ora bakal nedyala. Aku ora bakal njongkeng kawibawani Kasultanan. Mung perune aku nyungkem ngarsane Kanjeng Wa. Iki wis dadi parentahing Kanjeng Rama Sultan Cirebon. Cok sopo pawongan kudu dibalekno. Balik. Raden Surapati. Iya. Ado saka papan padunung aku dungkap ana Kasultanan Cirebon. Ora tak bandani donya brana. Tak bandani tekad kelawan kajat yen perlu pecahing dodo. Lutak ing ludira. Joko Untung. Surapati. Langguk pangucap tak dugang dadamu bedak kelakon. Ayo. Tak dadani sira kasete. Semono sumbarmu kaya bisa mecahno wesi gegenan. Ngemut wesi abang. Surapati. Ayo, mbok menawa ana sekabat para prajuriting Sultan Cirebon sing gak nerimakno patine Surapati. Maju. Numpuk kaya bata rubuh jejer kaya wayang. Sosok tumbak dongkah wadung. Konjuk Kanjeng Wa. Ya kene nggih rada Inggih. Ora sisip kaya Joko Untung iki. Inggih mboten lepat dawuh panjenengan. Iya, nggih. Sungkem pangabektimu sak tampa. Inggih. Ora liwat puja pangestuning Kanjeng. Kula tampi ndadosaken jimat, Wa. Iya. Joko Untung, kasinggihan dawuh. Praptamu ana ing Cirebon. Nganti krenggosan. Rambutmu rebah ngiwa rebah nengen. Keringetmu dedleweran. Ana parigawe apa, nggih? Duh, Wa, matur duka saderengipun. Mila saderenge kula matur menapa ingkang dados keperluan dalem. Kula badhe matur kawontenan wonten pregolan.
Ana apa nggih? Yektosipun kula kepingin sanget lumebet seba ngarsanipun Kanjeng Woh. Wusanane? Wonten salah setunggal priya ingkang jagi wonten pregolan. Kula mboten dipun paringaken lumebet dhateng kasultanan. Tekad kula ngantos kula rencangi Pancakara Bandawalapati. Wosipun ingkang asma Raden Surapati kula pejahi Kanjeng. Lho. Raden Surapati tekaning pati. Lho nggih mboten lepat. Mbok pateni nganggo apa nggih? Keranten saking tumbak menika. Oh, iya kene tumbake. Nggih sumangga. Jaka Untung Kasinggan dawuh. Raden Surapati dudu wong liya, nggih. Iki sih kadangmu dhewe, iki putraku. Menapa inggih mekaten, Wo? Salahe Kanjeng Wo. Durung nate tak tepung-tepungake marang kadang sentanane. Duh, lepat dalem kula nyuwun ngapunten. Yo. Kula sumarah pidana menapa ingkang dipun paringaken kalian Kanjeng Wo. Ora nggih. Kowe ora salah. Sing salah Kang Mas Raden Surapati ora midhangetake apa kang dadi dawuhku, nggih. Nun inggih. Sejatine saka dawuhe Kanjeng. Sok sapa wae sing dianggep musuh apa dene begondale londo, iku kudu dibalekake aja nganti mlebu ana ing Kasultanan Cirebon. Mekah. Nanging yen kadang sentanane dhewe kudu dilelani pacut. Lah mula saka kuwi sing salah dudu kowe, nanging Kang Mas Raden Surapati. Inggih mekaten. Jaka Untung Kasinggih. supaya ora ilang lacake jeneng Raden Surapati. Nun inggih. Dening ala kaya ngapa Raden Surapati iso duwe kemanden. Inggih. Mula kaseksenan geter kelawan pater bumi miyah angkasa. Jeneng Raden Surapati tak tempukake marang jenengmu dadi Untung Surapati. Inggih, Wo. Matur kasuwun sanget. Inggih, Kanjeng Wo. Nggih, Untung Surapati. Nun inggih. Sejatine Kanjeng Wo lali. Durung takon apa tujuanmu nganti kowe krenggosan menyang ing Cirebon. Duh, wale menapa kula matur walaka kemawon. Yektosipun kula rencangi ngrangsang wonten kasultanan. Mboten badhe kula badhe nyuwun pawila dhateng panjenengan. Menapa panjenengan srujuki mbok bilih dinten sak mangke saha salajengipun kula sesarengan dhateng para kawula badhe mbrasta kawontenanipun bangsa Walandi ingkang maguguk makuta waton wonten bumi Nuswantara Jawa. Oh. Yen kaya ngono jumbuh marang kekarepaning Kanjeng Wo nggih yen kaya ngono. Nun inggih. Kanjeng Wo tansah dadi uber-uberaning bangsa Londo sebab Kanjeng Wo ora gelem nyambut gawe bebarengan karo bangsa Walanda. Inggih. Nanging durung titiwancine nggih Kanjeng Wo kena sebab tak rewangi dedemitan Melayu kepingin aku bisa ngatur para kawula kabeh bisa bersatu. Mekaten Kanjeng. Aja kesusu ya nggih. Nun inggih. Serananing kepingin bengkas pakaraning bangsa Londo iku abot nggih. Sebab bangsa Londo kekuatane ora baen-baen, ora ana sing nandingi yen dideleng saka senjata, broneng lan bedhile. Kuwi ora pok karo senjataning para kawula ing Nusantara Jawa. Nanging kula mboten suda raipun manambok bilih kula mboten sesarengan dhateng para kawula. Kados pundi anggen kula dados payom-yomaning para kawula, ndamel kamardikaning para kawula. Iya ya nggih, aja kursa-kursu. Lho niki, Kabeh mawa diatur lan kabeh mawa direncanakake. inggih Kanjeng. Sadurunge kowe bisa mersatokake para kawula saka Sabang nganti Merauke. Inggih. Langka nggih yen bisa kowe nglawan bangsa Londo. Nanging yen kowe bisa mersatokake kawulamu utawa kancamu kabeh, Inggih. suwe mijet wae ranti nggih Lho niki. bakal ngusir bangsa Londo. Sebab pengapesane bangsa Londo kuwi saka bersatuning wok sanusantara Jawa. Dados mekaten. Nggih, mangestokaken dawuh. Raden Untung Surapati. Inggih. Kene nggih. Mapan kebenaran banget. Pusakane Kang Mas Raden Surapati iki arane tumbak Kyai Pleret. Bakal tak wenehake sliramu minangka kanggo piandelmu bengkas pakaraning bangsa Londo. Mekaten kan. Nanging aja nang kene nggih. Kados pundi? Ngatur siasat lan ngatur kekuatan. Inggih. Saka ing kene terus mlaku ngetan Inggih. jumujuga tlatah Gembong Pasuruan. Menawi kula sampun pinanggih kitha Gembong Pasuruan kados pundi kersa panjenengan Kanjeng? Yen wis kowe tutuk nggoning tlatah Gembong Pasuruan, Inggih.
ana ing kono persatokake kabeh kawula. Inggih. Banjur kowe adoh jejuluk Adipati Anom Wiranegara. Oh, nggih ngestoaken Kanjeng. Untung Suropati, Inggih kadosa pundi Kanjeng? yen kowe ngagem busana kaya ngono ngger, kuwi ateges dudu busana kaprajuritan. Oh, mekaten wo. Ayo, tak irit menyang nggoning gedhong panti busana, tak ganti busana kaprajuritan. Suwi kula nderekaken Kanjeng.
Kula niki kajenge boten takon teng sampean niku nggih boten enak. Takon niku sampean niku pirang-pirang dina kok ngajak metu kula, ngajak nglencer kula. Terus sing sampean karepaken iki kajenge teng pundi ngoten lho. Pancene nek tak pikir iku sembarang salahku, Pak Tomo. Ya apa lek aku gak ngakoni salah sih. Saiki iki sasate jiwa ragaku tak serano mbek sampean. Sampean tak jak ngalor ngidul. Senajan to nduk ngene alam peperangan sing koyo ngene iki. Nggih, Non. Aku iki rumangsa kedosan lho sajane ambek sampean, Pak. Loh, Tapi ya apa maneh saumpama aku gak njaluk tulung ambek sampean. Terus aku iki lho katene mlaku nandi wong aku iki gak ngerti paran. kesik tah Noni Susana. Kok sampean ngomong terus kedosan kalih kula niki lho. Kedosan sing pundi? Wong sampean nggih sing bayar kula, sampean nggih sing nukuaken pakaian kula, nggih sing merseni kula dhuwit. Kok sampean ngomong kedosan kalih kula niku nalari ndugi pundi ngoten lho. Nek perkara mbayari ambek nukokno pakaian iku wis kewajibanku, Pak. Nggih. Tapi sing dadi hatiku iku lho, sampean iki tak kongkon rono-rono kok gelem. Sasate aku iki kaya keluarga sampean dhewe. Sampean pancen dadi wong kena dipercaya temenan, Pak Tomo. Lah ya napa Noni Susana, asale kula mboten purun sampean kenging temu di pundi. Kula ngomong sampean kit mulai sampean bayi. Kit sampean dereng iso cara Jawa, sakniki sampik sampean pun pinter cara Jawa kaya basane awak dhewe niki. Kira-kira sakjoke aku iso ngomong Jawa iki ya apa, Pak? Apa padha mbek wong Jawa liyane? Tapi sampean nek macak sewekan ngeten kudungan nggih pun persis wong Jawa Noni.